bahwa sama Rabbul Manusia sudah la ilaha illallah wa la syarika la na'budu wa la nasta'inu ilaihi asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh yang nabiyyal bashar rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak-bapak, ibu sedaya ingkang kula hormati, ing mriki kula kadhawuhan kalian panjenengan ibu kudine ingkang wekdal menika kajak ingin berbagi buka niku saking tembung babun niku makna Arab sing maknane lawang. Nek lawangnya wis dibuka insyaallah rezeki sing dereng ketingal dadi ketinggal. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, khusus dumateng putra panganten kakalih. Mulai ending kala sasampunipun ijab kabulaken kalian panai, sampai sudah menjadi suami istri yang sah. Sah mungkin pemerintah, resmi mungkin agami, boten ninggalke adat Jawi, dan kalau sampun kula panggihaken sampun kepareng wilujeng selamat boten halangan setunggal menapa mugi-mugi panjenengan dados keluarga ingkang sae sakinah mawaddah warahmah. Putra pengantin kekalih kula aturi midhangetaken kula ingkang cekaos niki Mas. Sampeyan nek kepengin dadi keluarga sing sae nomor 1 kudu ngibadah. Ibadah nggih salate dukani. Ojo pilih sabda rapi terus mari orang ibadah. Nomor 2 kudu seneng bermusyawarah antara suami istri. Nek panjenengan wis musyawarah arep nindakake perkara apa wae, insyaallah burine ora bakal ana cekcok. Soale wis musyawarah. Nomor 2 saling ingat mengingatkan dan saling harga menghargai antara suami dan istri. Kanthi menika mulai dina iki sampeyan kudu gelem jamu. Jamune ora raman madura, nanging jamune jamu jati kendi. Jamu jaga mulut, jati jaga hati, kendi jaga kendali. Wong numpak dokar kuwi nek ora ana kendali kok akhire ketemplungan ora ono tali sing kanggo nyetel. Kanthi menika kalian mriki ibadah nomor 1. Nomor 2 seneng bermusyawarah antara suami istri. Nomor 3 saling memaafkan dan saling harga menghargai. Insyaallah sampeyan pedoman jamu jati kan diri kuwau insyaallah jadi keluarga sing tentrem. Kanthi menika tandane wis dipaneni alias wis dibuka begini nggih. Iki sampeyan wis dibuka. Mungkin pikantuk ridho saya Gusti Allah sinasanan sedaya para tamu ingkang kalih sami. Kanthi menika kanthi pamungkasan atur doa ingkang kula menika panjenengan amini supados leres-leres pikantuk ridho saking ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangkaten nggih putra pengantin kalih yang penting sampean dateng Bapak Ibu mriki nggih ngabukti tata-tama wonten kegawasa nggih ngaten nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu maka Mas Agus Widodo dan Bapak Mulyono Ibu Kikin Putini Bapak Dia Iswin dari Mukaromah Cindy Bapak Tonawi Ibu Ismiati Allahumma alif bainahuma kama alafta bainatin wal ma'in wa alif bainahuma kama alafta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah Balik bainahuma kama alafta baina Muhammadin wa Khadijah al-Kubra. Balik bainahuma kama alafta baina
Musa wa Syukra wa ali bainahuma kama lasta baina ngadi wal fatimata Allahumma alqi bainahuma al mahabbata wal bidada wa rizqina nasra salihah minal banati wal auladi hatta yarawna al asbata wal akhwada wa wasi alaihima minar rizqi halal lima yakunu lahum kifayata bazada wa fathuma mimakayatil khalqi ajma'in wa akhiru dawahum alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul doa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.